Kon ngapa? Lah mau rak nantang Durna to? Ayo ditandangi. Modar apa? Terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok. Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Ane Durna gawe geger ning jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100, nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti 3 kedheping netra, Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumasamu ora ngembet katentremane wong sak Karang Kadempel apa? Lho, maksud lu? Maksud lu? Kowe wani karo Durna. Terus sing sing digoleki kowe. Engko nek Durna metu ning jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandingi Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora wani nandhangi aku. Kurawa, kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki mulih lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kan ngapa? Lho, kowe wis wani nang iki metu njaba tandang ngono. Lah nak wani, nek ora aku dadak omong, anggere cangkeme. Wong decang omong-omong, kowe iki ngopo? Sing penting wani sik perkara engko lek nandangi mikir. Bangane kowe bapak dunakke Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Gareng ki malah ora berubah sithik-sithik, mangan kuaci wae kok mau. Klecak-klecuk. Nyemeng yang lem. Wis saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe sing gagal temandang. Omo aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide. Oh Jawa. Ada ide apa? Putra-putra Pandhawa kon ngapa? Oh iya ya. Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko terus supaya Ndara Pandhawa ki do duka, aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. carane. Tuh tindak mrene sik. Ya kowe sing ngono. Nuwun Den. Yo. Sapa gong tamune? Gawan Durna ning pun metu, pun medal. Lho wis lunga. Mpun sampean kan tindak mriku. Yo, ya sangu tak rono nggih. Lah tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa? Niki tempe niki lek goreng kula. Donggo jagongan. Wong tempe dipangan Bendoro kok ora entuk. Joli lho. Ya. Awi do mriki. Ya aku tak mrono tak sowan bapakmu. Bapakmu kok ungkep-ungkep mudhun saka pelungguhan mripate ditutupi. Nangis bapak. Lho. Nangis ngopo? Oh, Durna mriki niki wau ora tak tendhangi. Lho, gene kowe wani nendangi Eyang Durna. Mpun saking judeke. Masa bapak dicedhaki Basemar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat to. Tak jaluk karo Durna nggawa keris. Dinyonyok-nyonyokke Bapak Semar, bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ngewangi ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kakang Semar. Ngono kuwi ya, Tru. Ya, Tru. Heeh. Ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabrik kare. Tangi. Lah setan ki wong tuwa kok dijak Sandiwara. Sandiwara. Beres ta, Tru. Jaidan. Oh ya Idan, ora. Bapak kok tok mbruke tok jengkengke. Nanti kaya bulus, bulus dengkulmu. Nek
Nek ora ngono ndak ora nesu putra-putra Ndara Antasena iki putrane Ndara Werkudara. Ndara Garukaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antasena putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben Yang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben Nek diajar tenan, ya men. nek Yang Durna lara, Wis kuwi sing tak jangka. nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyut Durna klekar mati. Aduh. Durna mati, Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing ngakon sapa? Semar dipulorosara karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong, kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Truk. Ora sangat deg-deg ngono kuwi lho. Wis sekiniri aurane sapa? Apa? Sekinarione sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi dalan ceritane kok ngono kuwi. Ora. Wis pokoke aku engko tanggung jawab. Bagong Dalem, Bapak. wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus Kowe obah. ya maju apa mundur? Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo ndara-ndaramu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Terus iki kon apa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae Tekle dengkulmu mlacat. Aku ya temandang ya wani, sing baku anak-anakku kabeh do temandang karya ora sandadak wigire ngoringa. Kurawa diundurke. Ndara-ndaramu kae dibantu aja meneng bae aja enak-enak nggih. Ngestaken dawuh, Pak.